Lawang Sewu Semarang. Apa ukara sing sampeyan pikirake nalika krungu tembung Lawang Sewu? Gedung angker apa gedung bersejarah? Gambaran utawa image panggonan utawa barang dipengaruhi dening informasi sing sampeyan tampa sing banjur diproses dening pikiran bawah sadar sampeyan dhewe. Mula kanggo nglengkapi informasi sing sampeyan tampa, iki ana video saka keluarga Arif sing pelacak babagan asal-usul Lawang Sewu. Monggo disimak nganti pol ben sampeyan ora salah tampa. Footage video iki direkam sadurunge jaman pandemi lan kanggo informasi marang awakmu ora gampang iso gawe liputan ning Lawang Sewu. Sadurunge mlebu, awake dhewe kudu njaluk izin dhisik marang manajemen. Lan alhamdulillah wektu kuwi keluarga Arif wis ngadep lan diidini kanggo ngrekam kanthi dikawal Mas Satpam sing apian. Gedung Lawang Sewu minangka bangunan sing dibangun ing jaman Walanda, tepake ing taun 1904. Rikala semono, Indonesia durung merdeka lan Semarang isih dikuasai dening Londo. Cithak biru bangunan Lawang Sewu pancen wis rampung ing taun 1903. Nanging pembangunan Lawang Sewu nembe ditindakake ing taun 1904. Pembangunan Lawang Sewu butuhake wektu sing ora sedhela. Butuh wektu udakara 15 taun kanggo ngrampungake bangunan iki. Yaiku wiwit taun 1904 lan nembe rampung ing taun 1919. Nanging ing taun 1907 nalika isih dibangun, bangunan iki wis difungsikake minangka kantor perusahaan sepur swasta nggone Walanda. Rancangan bangunan Lawang Sewu yaiku minangka asil saka gambarane arsitek Walanda yaiku Profesor Jacob F. Klinkhammer lan B.J. Quindap. Wong loro kuwi mau dadi arsitek sing dipercaya karo pamerintah Walanda ing Indonesia kanggo nggawe cithak biru bangunan Lawang Sewu iki. Kajaba ngrancang Lawang Sewu, arsitek loro kuwi uga ngrancang sawetara bangunan ing Kota Lama. Unike, arsitek Walanda kuwi durung nate menyang Semarang. Kabeh perkara sing ana gandengane karo desain wis rampung ing Amsterdam, Walanda, adhedhasar riset. Banjur, piye cara kerjane? Arsitek kasebut nggawe cithak biru Lawang Sewu mung saka kiriman arsip katerangan babagan area sing bakal dibangun bangunan Lawang Sewu iki. Banjur saka data kasebut, arsitek ngerancang cithak biru kanggo calon bangunan saka kadoan. Dadi senajan durung ana internet, kerja jarak adoh utawa kerja remote kaya kuwi mau iso ditindakake nalika semono. Nalika dibangun pisanan, bangunan iki jenenge dudu Lawang Sewu. Amarga Lawang Sewu kuwi basa Jawa sing tegese lawang sing cacahe sewu. Jeneng asli bangunan iki yaiku Het Hoofdkantoor van de Nederlands Indisch Spoorweg Maatschapppij. Yen sampeyan angel ngrungokke apa meneh aku. Merga kondang kanthi jeneng Lawang Sewu, mula akeh wong sing nganggep gedung iki duwe lawang sing cacahe sewu. Cacahe lawang ing Lawang Sewu iki ora 1000, nanging mung 928. Saka 928 lawang kuwi, mung 342 sing sejatine minangka lawang. Lan sisane rupa jendela amba sing ambane meh padha karo lawang. Senajan ora genep 1000, nanging luwih kepenak ngucap Lawang Sewu tinimbang ngucap lawang 928. Lek kowe arep ning ndi? Arep ning Lawang 928. Kan ra kepenak dirungokke. Dadi karo bolo dhewe dipaske wae dadi 1000, ora masalah. Ing babagan arsitektur lan tata kota, gelem ora gelem aku kudu ngakoni keluwihan arsitek Londo jaman dhisik.
Bangunan sing dikasilno sakliyane kuat uga artistik lan unik. Salah sawijining keunikane yaiku struktur bangunan Lawang Sewu iki wis diadaptasi karo kahanan iklim ing Semarang sing duwe iklim tropis. Ing ngendi ben bangunan iki iso dadi adem lan ora usah nganggo AC, mergo jaman biyen urung ana AC. Bagian ngisor bangunan kanthi sengaja digawe instalasi banyu sing mirip kolam ning ruang bawah tanah, ngisor lemah. Kanthi mengkono, mula banyu sing mlebu lan metu saka instalasi kuwi iso gawe hawa adem menyang ruangan ning dhuwure. Ruang bawah tanah iki dhisik jare nate digunakake dadi penjara wektu jaman kolonial. Sing ukurane mung 1 musuh 1 meter lan diisi kanggo wong 5. Dadi ya sesek umpel-umpelan. Konon ruang bawah tanah iki uga ana selokan sing iso tembus nganti tekan Polder Tawang lan Pasar Johar Kota Lama Semarang. Biyen para turis bebas iso blusukan ning ruang bawah tanah iki. Nanging akhirnya ditutup kanggo umum ing taun 2014. Mergo ana sebab-sebab tertentu. Sadurunge restorasi gede ditindakake ing taun 2010, Lawang Sewu nate dadi bangunan sing mangkrak lan nembe wae dibuka dadi papan wisata kanthi resmi tanggal 1 Juli 2011. Peresmian Lawang Sewu ditindakake bebarengan karo pembukaan pameran kerajinan nasional sing dirawuhi dening Ibu Ani Yudhoyono minangka ibu negara wektu kuwi. Ing taun 2020, Lawang Sewu sempat ditutup meneh sekitar 4 wulan suwene merga masalah pandemi. Sadurunge kuwi bangunan iki sempat kosong suwe lan ora digunakake wiwit taun 1994 nganti taun 2006. Dadi meh ana ke 12 taun bangunan iki kosong. Merga suwe ora dinggoni, bangunan iki waktu kuwi mung kesuwur merga babakan mistise tinimbang sejarahe. Salah sawijining stasiun TV swasta nate nggawe program ing kene. Nek gak salah judule Dunia Lain. Nah, lewat acara kuwi, Lawang Sewu sing sadurunge mung terkenal ning Semarang, alon-alon wiwit mulai terkenal sak Indonesia. Lan akeh dienggo dadi papan tujuan dolan lan wisata mergo akeh sing penasaran. Sakliyane dadi papan tujuan wisata kaya sing kita ngerteni saiki, gedung bersejarah iki nate duwe fungsi sing maneka warna nuruti kepentingan pihak sing ngenggoni. Fungsi sing kapisan yaiku kantor perusahaan sepur swasta Walanda sing diarani Netherlands Indisch Spoorwegmaatschappij. Banjur nalika Jepang teka, bangunan iki digunakake dadi penjara dening pemerintah Jepang. Sakwise Indonesia merdika, bangunan iki terus digunakake dadi kantor Badan Infrastruktur Kodam 4 Diponegoro. Sakwise kuwi dadi kantor perhubungan daerah Jawa Tengah, banjur pungkasan dadi kantor PT Kereta Api Indonesia. Lan sing paling anyar saiki digunakake minangka papan wisata lan galeri seni ing sakngisore manajemen PT Kereta Api Indonesia. Lawang Sewu uga tau digunakake minangka papan titik perlawanan para pejuang Indonesia nglawan penjajah Londo. Yaiku dikenal minangka jeneng sejarah Pertempuran 5 Hari di Semarang. Pertempuran iki kedadian tanggal 14 nganti 19 Oktober 1945. Ing peperangan iku, gedung iki sukses dikuasai dening para pejuang sing didominasi Angkatan Muda Kereta Api utawa AMKA. Mula gedung Lawang Sewu ing Semarang raket banget lan ora iso dipisahake karo jeneng DKRI utawa Jawatan Kereta Api Republik Indonesia sing dadi cikal bakal PT Kereta Api Indonesia. Secara umum, Lawang Sewu kuwi bangunan sing duwe 2 lantai. Dadi lantene mung 2. Lan ora kabeh lantai iki dibuka lan bebas ditekani kanggo wong umum.
Nanging yen sampeyan menyang bangunan sisih lor, ana lantai sing dibuka kanggo pengunjung umum yaiku loteng ing lantai 3. Ing kene awake dhewe iso ndeleng rangka atap bangunan sing artistik. Nek mbok matke tenanan, rangka atap iki padha karo ragangan kapal sing kuwalik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati Pak. Yen sampeyan pengen dolan mrene, siapno ae duit 10.000 kanggo tuku tiket yen durung mundhak. Lan luwih becik numpak taksi utawa ojek online wae, mergo parkir ning kene wangel. Nanging yen kepeksa nggawa kendaraan dhewe, terutama yen sampeyan nggawa mobil, sampeyan iso parkir ning DP Mall sisih kulon Lawang Sewu. Banjur saka kono mlaku udakara 100 meteran. Ning kono sampeyan iso luwih tenang. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa bahagia. Assalamualaikum. Dadah.